Ijol. Jol njajal. Lah mbok menawa kanthi mic kuwi terus powermu. Soale wis gedhe aja ijol-ijolan mic ngono lho ya. Gak parang ijol-ijolke. Lah teng napa? Kudu tetep kuwi terus kudu. Iki lagi tak rembug karo dar lho. Alu ae lho lah. Lah gedhe ra oleh. Oh ngenteni gedhe. Hah? Ngenteni gedhe ndak oleh. Ya wis gedhe, wis umur. Lah Mbak Umi wis gedhe, berarti golek ijol-ijolan mik. Wis rawung peksi. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe sing duwe. Sing kok. Kangene kati banding-banding keti saeng ke ya mesti Sampun Pak De. De sampun De. Janokone ambeien. Iklan, mau iklan. Mbak Tutik kancanono, anakmu wedok Mbak Tutik. Tak kira ngaku Mas. Maaf ya ana pamundhut ning ning. Mas. Kok layange keselesut kok. Apa to mau? Pokoke beng wayang kulit iki sewengi ra mutu Tutik. Ayo Bude. Ayo Ayo Bude. Tante. Oh, cek tante-tante. Ayo. Asik Pak Dek. Ayo, nggih isuk-isukan Tutik, ayo. Nek yane pun anu napa? Pun mboten meresahkan. Pokoke anggere hawane adem Tutik metu. Niki anu kok. Pak De, nek yaketen pun mboten enten upase Pak De. Heeh, sabar, sabar. Heeh, ning ora ana kowe ya ora apik. Ah, diaturi. Endi ana Pak Cahyo kuwi tetep kudu ana kowe. Heeh. Ngono wingi ora ana kowe ora sukses kok. Lah nek mboten enten kula mangke pengrawite pripun? Sing go bacaan sapa? Iya. Kayak mau apa tak kok lali to mau malah layang ilang pisan. Apa? Lek ora ya diganti wae, pokoke seragenan Tik. Sinden gaul. Heh? Apa mau gelo? Oh gelo. Oh gelo ya. Nah. Gelo. Oh iya ki lho bener ki lho. Cewek gaul ki lho. Cewek gaul. Heeh. Cewek gaul. Iso kan? Iku tahun kapan? Heh? Lagu tahun kapan? Ya iki 1900. Iki rung apal ya. Dereng. Ya rung apal aja. Dereng kula dereng. Gelo wae, gelo. Gelo ya diganti Niki gelo. mawon lho sing lagi usum niki kan teng sekolahan to. Apa? Dadi sing cocok niku mangku guru ana sapa. Mangku apa kan? Mangku guru. Oh, mangku guru. Yakin? Ora Murid kurang ajar. Apa? Wis jenenge Gragas. Mangku buku. Wis geloy. Gelo ya diaturake. Ya. Gelo wae, gelo sing Iya. Lek Mbak Tuti arep kok jak joget model piye meni iso kuwi kan. Mau ana ta kan? Tutik iki jogetan keser-keser kuwi iso kok. Lah kuwi. Ayo Tutik. Kahe kesot-kesot to, Adi. Lah aku sing mlajari mleding-mleding ngono lek ra budhe tutik ngene sapa. Kowe jen Wis aja mbok tuwek. do. Wis tuwek di. Heeh. Yo gelo yo diaturake kanca-kanca. Joget sinambi ngopi. Hukume agama sing tak anut ngombe iki kudu karo lungguh. Bismillah se. Bismillahirrahmanirrahim. Awas. Sawengi ra metu ku yo ampang. Ayo. Mumpung itu kopi gratis bandara ya 1.000. Ayo. Yo. Yo gelo, Nduk. Dadas. Bagi orang
Jaya Abadi Sablon ya. Sugeng Larasa Pak Samijo Batam monggo sugeng lunga Astaghfirullah
Piye Reng? Ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Gerake iki kreatif, energik ngono kuwi Reng. Iki wis SMP kaya ngene mahasiswa iku ora ngentekke panggung kowe. Polahmu ki lho. Polahmu sosok kecer ono, kecer ini. Masa kecer, Pak De? Ndak ana sing kecer. Mau kecer tak kelumpukke ning pojok ono lho. Endi apane sing kecer apane? Polahmu ki ya bener ning ngene iki sing diarani menyesuaikan iringan. Ah iya. Gandeng iringane kaya ngono sing ngendangi ya giras, sing joget ya giras. Ning kuwi mau kendangane kurang cepet. Itu memperlambat tempo. Iya, itu masih secara umum itu masih tingkatan tengah. Kudu luwih cepet meneh. Iya. Dul. Sapa iki dul mani? Iso gak sih Mas sing rada cepet ngono Mas? Cepet yang perlu Masa gak 100 km per jam. Ayo. 100 km per jam. Kan, kowe nantang-nantang kono kuwi iramane cepet tenan kowe mengge-mengge lho. Oh, SMP kok pada kituwekan. Kowe ngece. Ngene kuwi kudune ra ngono. SMP kok padane tuwekan ngono kuwi. Loh, kono ki terus rene lho. Lek Pakde gareng paling ya ora iso. Loh. Aku kok kon joget kaya ngene kok. Iso? Ora. Piye sermu piye kan? Sermu piye? Iramane kon rada. Iramane itu kurang sesek. Yen kowe iso sesek ora iso ya. Antara 1 sampai 10 itu tadi masih 5. 5. Ya iki mau urung sesek lagi asma. Ayo. Malah penyakit ora. Neng ora apa-apa ki mau introne wis terlalu dawa. Hah? Introne ki mau wis terlalu dawa. Ya terus karmu Yuk kita bicara-bicara dulu, nanti jogetnya nanti lagi. kira sido cepet. Ora sidong aku cek menggeh-menggeh. Iki manusiawi yo. Iya, Nggih, kula ngaturaken sugeng dalu selamat malam. iya ning lirih ae. Kok berbeken aku ora. Lah niki mike pun adoh jane. Hah? Nggih, selamat malam Pak Cahya. Iya nduk, selamat malam. Kareng Pak, kurang ngomong. Aja wingi bar mili lho. Oh iya, carry bae. Tua-tua carry dulu nggih. Iya. Nggih, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sehat. Dangu mboten kepanggih keuangan kula jaman. Nyapa? Salim riyen. Heeh. Awakmu sik SMP kok wis gowedi kaya ngono. Napa sing gede? Awake kabeh piye kok pucuk rambut nanti Sik jembal tapi sikil gowedi. Pak Cahyo niku rada bahaya, Bu. Ngapunten nggih. Niku wau kan ngomong kok malih gowedi ngoten awake nggih to. Tapi sing disawang duduk awake, Bu. Lah apa munduk? Niki, Bu. Oh. Allah kowe iki sik Ngoten, Pak. aku ngerti awakmu sik SMP to. Kuwi ketok gedhe sini kaos kaki kuwi aku ngerti to. Mboten nih. Ah, mboten. Nduk, niken. Nggih, Ibu. Ngene lho, Nduk. Kuwi jenenge manusiawi. Yen Pak Cahya Kuntadi iki ngerti cah wedok ayu apa meneh jek enom pinter suarane kaya awakmu apik iki normal wajar. Engko Pak Cahya lek nyawang sampean kuwi gak tertarik, perlu diperiksane, Nduk. Berarti lek Pak Cahya nganti ora tertarik berarti Pak Cahya. Pertanyaane, yen dheweke tertarik karo Niken kowe ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa kan padha karo anake dhewe, Pak De. Nang kene ora apa-apa ning omah ya sadajap pepok. Ya ndak, Pak Cahya kalian Bu Kesi iku wis tak anggap dulur dhewe, keluarga. Bapak ya bapakku, ibu ya ibuku. Lah, aku Pak Deku. nah, Aku ki pakdemu ora kaya iki kom. Oh, Mbak Umi ke yo kleru. Oh, iki lho ngerti. Oh, wong jek enom banget bagusnya kaya ngene kok diceluk kong. Oh, ya niki. Sanggak-enggake iki mbok yo yut. Apa? Oh, bener wi, bener. Apa? Kakang Adi hari-hari napa? Kakang Kawah adi hari-hari. Aku yen yut ora masalah. Sak ndure Aku yut. yen mbok undang yut ora masalah, yen mbok undang yat aku nesu. Napa? Mergo yen mbok undang yati mbok padake kertu aku. Yap. Ngene lho kabeh Pripun Mbah Kom? papan ana nggone. Dadi sak ora iki SMP wae agresif kok ngene lho. Kok agresif iki saking kangenku ambek sampean, Pak Di. Kalih sampean ora ambek Lah, iya. wedhus. Kalau
sampean, Pak Di. Lah ya kambek sampean. Mbek iki wedhus. Oh nggih, kalih sampean, Pak Di. Genahe saiki kelas piro kowe saiki? Kelas saniki kelas 2 SMP badhe minggah kelas 3. Telune yo nyulek ngono kuwi. Lho, lah pas jenengan teng mriku lek jenengan teng mriki aman. Kemajuan. Piye? Untune dibetel. Dibetel. Dibegel. Apa? Dibegel. Dibegal. Begel apa betel? Iki Begel. untune dibel ben ora dibegal. Anu niken Nggih, Pak Di. niki salah satu potensi bukan saja omahmu di Kula Ponorogo. saking Ngendi? Kediri. Kan boten namung Kediri, Jawa Timur khususnya Kediri, Jawa Timur umumnya Nusantara pada luasnya. Nggih, Ini leres. betul-betul potensi. Nadyan Alhamdulillah. tes SMP pun ngalah-ngalah Amin. patok banggrong gitu. Napa Patok Banggrong niku napa? Seniormu, Oh, senior. nggih tapi kula nggih tasik derek ajar. Ora derek ajar, derek Cahyo kok ajar. Ajar ki sapa? Derek napa? Sinau. Nggih, sinau. Sinau ki ning kelas ning kene golek duit. Nduk, latihan. Derek latihan. Latihan dadak dandan ngopo kowe? Gladen. Gladen. Gladen ki perang ora nyanyi. Reng ngono. Op, Celun. Reng Pasuryanmu pasuryanmu kaya kaya Super Tetra. babi. Kok babi super tetra. penyanyi karo dalang kompak. Aja ngono Pak De, rene Pak De rene. Aku ki mesakne kalih panjenengan. Iya, Panjenengan saya. niku pun yuswa, pun sepuh, umume niku teng griya, mboten nyambut gawe. Sing nyambut gawe niku anak-anake panjenengan. Kok jenengan kok nyambut gawe jane dige apa? Aku jane iki meh ora nyambut gawe doyak-oyak kae lho. Kon melu karo kae. Saman ki lho malih kurus banget, aku jan mesake banget pas ndek kono sampean nggih jaket ki atiku keronto-ronto Pak De. Nyawang sampean ki keronto-ronto. Anu giringan ra cetha kene lho rai kene san. Oh ngene, keronto. Tanganmu kotor ki lho. Wo wis kae resiko buang dhewe. Wis bersih kok. Wah, ana penyanyi nom ayu gleling kowe. Niki Mas nggih nanu SMA teng mriki Mas. Nggih, Namine sinten? Muhammad Andriano. Ya gantenge Masya Allah. Jangan. Mbok lem ganteng itu rambutnya gondrong. Jadi kedisiplinannya pelajar sini begini begitu dikasih tugas melaksanakan dengan baik. Nggih, alhamdulillah niki Ayo, teng disapke SMK sik. Negeri 1 Bendo. Bendo Magetan. Magetan. Saya mengucapkan happy birthday atau disnatalis nggih. Happy Oke. ki ora birthday, happy Salma. Happy Salma. Ora happy birthday. What is happy Salma itu apa? She is sengok. Terus gak usah disis saya. Nggih, mengucapkan happy birthday buat SMK Negeri 1 Bendo Magetan yang ke-21 tahun. Semoga semakin jaya, semoga semakin sukses ke depannya, semoga semakin banyak muridnya, semoga semakin pinter-pinter muridnya dan muridnya tentunya lulus semua. Untuk para siswa-siswinya semoga yang diinginkan bisa tercapai. Amin. Nggih, amin ya rabbal alamin. Kalian warga yang ada di sini kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Amin. Sampun derek mirsani dateng mriki ingkang live di YouTube. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng. Allahumma Amin. dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Allahumma Amin. dipun paringi panjang yuswanipun saged momong anak lan putune. Amin. ya rabbal Amin. Ki tuwek ora dadi penyanyi dadi model wedok iki. Loh, sirku ngono Pak De, Ning malah lebih- tak amini. Berdoa itu atau mendoakan seseorang atau sesuatu itu hukumnya bagus. Nah, apalagi mendoakan yang baik itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Betul nih Ken. Iki lho Nduk kan. Nggih, pripun Pak Dalang? OSIS dan Taruna SMK Negeri 1 Bendo Magetan
ngersake jenengan nembang Gubuk Asmara. Gubuk Semara. Asmara. Nggih Pak De nggih. Asmara. Gubuk Asmara dijaranakne napa pripun napa? Kena. Jalukmu versi apa? Oke. Oke. Yogane niyaga pengrawite Mas Cahya ki apa-apa oke. Nganggo trompet tok iso. Masuk iso. Heeh. Ketoke apik ngono deh, Pak. Nah, jajal. Dereng nate to? Mas, Ayo Mas trompet tok, Mas. trompet tok. Di paling ora dicinting trompet. Ayo. Langsung Kreasi kok. Ayo. dilapi dhisik lambene ya. Wis to. Kuwi Ayo. mesti trompete wis klomoh. Ayo, Nduk. Diiringi. Ayo. Apa? Seno anune no, apa kuwi bawane sik no pucunge no. Oh, bawa riyen. Dicinting trompet, dicinting trompet. Bawa cinting trompet. Oh, kok kaya sepur lewat to kowe iki? Neno. Ayo, yen kira-kira saksofon iki, saksofon. Pancen dasare suarane pancen banter tenan iki. Dadang iki losdol yo ngene iki. Ora kuwi ungkul jenenge kok losdol ora. Ya tegese tanpa nganu ora isin-isin ya nduk banter ya banter bener. Oh ngoten. Heeh. Oke. Niki dibanterne malih napa mboten? Oke ora apa-apa. Yen suarane banter tinting nganggo trompet reok. Nanti kaya jeritan. Sampeyan ki aja menyusah-nyusahkan. Masih bingung sampai irunge mekrok ya lho. Oh, anjane mekrok irunge anjane mekrok. Ngawur kae guru lho. Ngapunten Pak Guru. Guru napa kok tasik enom? Guru napa? Lho guru-guru saiki nom-nom ngono kuwi lebih produktif ngoten. Kae nyebul ra nyebul guru SMK. irunge ya kaya ngono kuwi. Oh, SMKI. Guru Anu- napa Mas jenengan? Napa? Olahraga. Olahraga. Olahraga napa biasane? Napa? Takro. Apa itu takro? Sepak takraw sing pemaine telu Sik ae. hubungane apa to? Ayo. Sekolah kesenian kok guru takro iki. Lah ya kabeh sekolah kan ya ora ning gone jurusan kuwi, Mas ya juruse pedalangan kae ya diulang sembarang kalir. Heeh. Ora jurus ning gone pedalangan tok. Ya wis ora apa-apa, sakonone wis pokoke. Bulan kok. Ampun Mas, ampun mengke kula bingung malahan nggih. Anu tintingan Tintingane biasa anu tintingan wae. nganggo siter wis, siter. Nyapa kok ora ditintingi gawe gong ae. Genter. Lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri Setya. Murah. Tresno. tresno tulus senadyan ning gubuk asmara.
Sesembang menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar pecinta wayang kulit saking Bojonegoro sak rombongan menika kula wau. Wilujeng rawuhipun saking Bojonegoro ugi Mbah Gunung CS nggih. Nggih, Mbah Gunung nggih ngersakaken lelagon menika wau nggih. Ya Nduk diaturake gubuk. Langsung jaranan apa langgam riyen? Terserah kowe njalukmu piye? Kula terserah sing ngendang mawon. Oh iya, pasrahno karo terserah mulih wae. Salah siji. Ya aja kaya. Dinut ya langgap sik apa? Pripun, Pak? Jaranan. Langsung jaranan. Oh, audien jaranan. Pak Degareng joget nggih, kersane mboten nganggur nggih. Kok ketoke kendek wau kok mboten wonten kreasine. Kowe linggone kono mau turu to kowe. Tulinan HP. Aku kemringet lho. Ngendi aja kemringetan. Kok cengel kene sing kemringet. Endi to? Budemu nonton. Lho ya ora apa-apa wong karo Pak Dene jaman cilikanku ke sampean dusi yo sampean gaya indi-indi aku meneng ae. Oh, ngono kelakuanmu reng. Lah kan jaman jek cilik to Pak De. Cilik. Jek cilik kula kae didelep-delep ning jeding. Wah, saiki tak dusi dupak raiku kok. Ya ora apa-apa mben nek sampean wis rada nganu kae ya tak dusi. Sok tapi cek sok tak dusi. Lekit iki reng, nganyelne iki reng. Iki bocah iki omong ngono mergo ora ngerti tegese mati kok. Kowe ngerti tegese mati kowe wedi kowe mesti. Lah apa? Ben bocah wedi. Mati kok wedi. Dirungokke ya, dipikir tenan. Mati ki apa? MATI. M. Manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Nggih. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Nggih, takdir. Sing penting T. T napa? Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Dipikir. Nggih, Ini semua rahasia ilahi. Hati-hati nadyan. Nggih kan nadyan sing nom aja sombong, sing nom mati sik ki akeh. Nggih, tapi kan umume niku sing tuwa dhisik. Iki dudu WC kok umum. Ayo Ken. Nggih Pak De. Ampun nesu mengke lek jenengan mantuk-mantuk stroke terus lek kan nggih mboten semerep. Ora masalah, stroke anggar stroke ngene ora masalah. Yang stroke kene sing mati kene sik berat aku. Nggih, sabar. Innallaha maha sabirin. Sabirin kowe ora sabar kok aku. Ayo Pak De. Ya. Joget lho. Oke. Tumplak ndak telang ngene. Pokoke lek kuncine wong jaran kae, tangane ndaplang, sikile ndaplang, aja lali mendek. Nah, kuwi lak gareng lak pinterne nggen wayang Lah wong. kaya wong anyang-anyang. Lek jaranan meguru karo niken iki ya. Bener ngono kan? Bener. Nggih, mboten apa-apa kersane. Ngene iki nganggo ngepaske apa ora? Terus mari ngono gedruke kuwi enek hitungane 1 2 3 4 ngono. Yo ndak gedruk. 1 2 3 4. Jan kaya napa jenengan? Apa? Atas pitik ayanen. Ya ora apa-apa ora. Ora joget ra paten. Aja nesu, momong cah cilik sing sabar. Loh, jenenge dagelan kuwi pelawake niku harus menanggung resikonya. Kabeh lek ning gone dhuwur panggung kae jenenge geguyonan. Lek sampean nggih serius ya gak apa-apa. Pitik wis elek kok golek sing ayanen iki. Aku ki Ya sabar. Musuh wong cilik ki sabar, Pak De. Sing apik ya Ken. Nggih, Mergo Pak. iki di live streaming pirsani karo Sing wong jentit ki bokonge duduk ngarep. Ya masane wong anu kae ngene ku ora ono ngene lho. Le, mundur. Lah aku wis mundur dhek ngejak maju kok. Oh ya apik berarti ngene. Ya Pak De ya. Iya. Ya Ken. Iso awane ngomah wis ora kerasan. Pak De iki piye to jane iki? Sampeyan iki kenal lagu apa ora? Sing nembang lambemu kok nyalahke aku. Wong sae seru kleru kuwi kowe lho. Ngono kok ora perasaan. Padahal iki ora kerasa, ora ngile. Marai dalane ya petuk.
Ora. Lah aku sing tak apalke lakon renorno babakan tembang lak ya kowe kuwi. Oh, kok nyalahke aku. Tak tekane. Nyapa? Niki wau kula nyanyi napa? Kudang kuning. Iya, Oh, kowe bener, tok. berarti. Sing koclok ora mung kowe tok, sing gendang jaipong ngono ya tung tak dang, tak drondong. Ngono ya ngono lho. Kudune hop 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 ora. Aku ya gumun Pak Eko yo nanggap wong kocrok kabeh. Ya ora apa-apa. Apik lho ki modern tenan lho. Aku argane wis arep ngelekke, wis dielekke ku ya wis. Lah sampean ki yo ngono pasti. Aku ngomong isu awan ki sampean kok yo joget-joget. Aku kan terus ngene dielekke ora iso kok. Malah wis nyentak barang kuwi. Yung. Ora apa-apa salah, aku ndingi suluk ya salah, ora apa-apa. Mangan kowe nganggo kaca. Wong rumangsani to kowe. Rumangsane. Wong kula mawon watuk nggih salah kok. Wong iki mburi lak dalang kabeh, ngene blas rene sing elekne. Wah kowe iki lak gur Malah nembak. kowe kleru meneng dhek malah. Ayo kono, ayo kono. Kowe iki gur nembak go suluk kleru aku bojo kowe tau kleru kok. Kleru lek kowe ora. Heeh. Ya kan? Yo. Yen liwat aku kelingan kebak kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan ya Mas ya warna abang tanda isih perawan senangi gobang asmara biyen kae tak go antum tresno tanpa bantal tanpa klasa bata-bati kataman asmara gubak kae nyimpen wiwit biyen tumeka saiki gubak kae kebuka wayah nangis ati gagah trima ki wiraswara loro ki digunakan dengan yang baik-baiknya. Ayo lagi 1 2 3 yo. Telat. Sing Kudune kasih mau. Wiraswara sing banter ora jer. Swit. Sing banter. Pokoke lek aku kingko joget jaranan aja nganti disuwit-suwit. Ah. Kok lek nganti disuwit-suwit, pingko sing suwit-suwit iso kena kabruk. Oh malah ngenteni dheweke. Ngenteni mbok kabruk. Ya aja to. Tarik kan. Tetene sajrone ati. Getan tutur saya marah ati. Aku kowe ganti harapan. Awas. Getke yo. Mereka Hei, ayo kan. Asmara
kayangan Jawa, Salindri adalah Drupadi, istri dari Puntadewa utawa Tondo Dwija Kangkong. Nah, Drupadi lah Bu. Bojone Pak Kangkong. Ah. Aku berarti Bu Dwi. Lah apa bojone Pak Sukron? Hah? Wong jenenge kuwi Puntadewa ya Dwija Kangkong. Nggih. Suprono. Bapakmu kuwi dalang, bapakmu jenenge dalang sapa? Gedleng. Apa? Degleng. Dalang Degleng. Heeh. Nggih. Oh, pancen kondange ngono, Reng. Oh, dalang Degleng ya? Kediri. Ya. Ini pancen dalang ki tanpa parapan keadaane kurang munggah utawa ora gampang dikenal. Dan niku nami asli kok. Oh, Degleng iki apa sih? Nggih. Lho ki apa kentekan jeneng? Ki Degleng Gondo Supono. Oh, Degleng Gondo Supono. Nggih. Degleng kan artinya gendeng. Heeh. Gondo niku kan Mambu. mambu. Supono niku napa? Suki linuwih pono kuwi ngerti. Terus Luwih ngerti bab gondo lan mambu. Gondo ki yo mambu. Oh ya, luwih ngerti gondo makane dadi gendeng kuwi mau ya. Ora apa-apa gendeng-gendeng lelak nguripi ya, Nduk. Mantuke kok ora ikhlas ngono. Nggih. Ya duwe cah loro, ayo. Ayo Mi. Oh, Mi. Bawa mboten. Oh iya Bawa, no, no. wes Lah, piye apa? to, Pak Kepala Sekolah sik lenggah kok. Ayo bawa. Mulai ora bawa ora kirimi duren neh kowe. Ayo. Ayo. Sinebut. Padha mirip Pak De. Yo sing tuwek sik, yo ambak cilik wis tuwek lho. Ayo. Wah, si Todi. Wis to ngene wis dhewe nyetatus. Aduh Gusti ngene. Maklap mana ya. Yo. Natian wujud temong peksi alus manis nangsa make Ayo kan awakmu. Mikir semono jarak wis bianter to, ngelok tenan bocah iki. Saja iki. Powere bocah iki luar biasa semene lho kok banter. Sok yen tuwa dadi bakul jamu iki mesti. Goleki si podang jenar Niken tak lempah powere suarane kaya ngono mikir mongko semono adohe. Umi batine ya alon-alon matun kelakon. Ora masalah. Lah ratu podang kene dheke. Lah kowe mikmu saweran kene ndi? lah niki Oh kuwi. Oh, sing mari banter mik saweran kuwi to. Ijol. Jol nyejal. Lah mbok menawa kanthi mik kuwi terus powermu. Soale wis gedhe aja ijol-ijolan mik ngono lho ya. Gak bareng dijol-ijolke. Lah teng napa? Kudu tetep kuwi terus kudu. Iki lagi tak rembug karo dar lho. Alu ae lho lah. Lah gedhe ra oleh. Oh ngenteni gede. Hah? Ngenteni gede ndak oleh. Ya wis gede, wis umur. Lah Mbak Umi wis gede, berarti golek ijol-ijolan mik. Wis rampung peksi. Lah wis gede, wis umur, aja meneh kok mik, gak mbok salon kontrol ijolke ra masalah. Kontrol.
Ayo, Om. Oh, narso iku kupinge bliring. Ayo, Om. Iba bunga Umi kejaba nyinden wayang sosok ya rekaman nang TVRI Surabaya Mas Gareng. Oh iya ta, dadi apa? Usus dadi apa? Maling rumah samu. Ya dadi penyanyi. Bukan ana hose, ana penyanyine, ana campur sari. Ah, ngono sing cetha, campur sari ta, Nduk. Nggih. Lah rekaman iki lah apa jenenge iki kamera kok kono. Dia kan sosok rapal gitu. Lah tulisannya ning kono, nganggo TV ngono kae lho. Nek anggere tulisannya ra ketok opo iki? Apa iki ngono kuwi teh. Ya penyanyi iki modale apa lagu, penyanyi ora apa lagu. Ngisi-ngisini gurune. Gurune kowe to? Dudu takok, gurune sapa kok aku? Lah sapa? Lho gurune sapa ya? Gurune sapa? Jenengan. Lho wong anak kowe ora tak wulang kok kowe mulang kowe nggo apa? Lepas ten pesawat nika lho. Pesawat aku turu ora iso kok. Turu ora iso aku pesawat ki kok ngajari kowe. Aku ora iso turu rodoku kari loro. Yo. Nyanding bisa dadi Hop, kowe kan. Cah loro landung-landungan, ora entuk ambekan. Ayo, 1, 2, 3. Oh, yo. Jurine kowe reng. Umi kalah, Umi kok malah yo kulino nyekel mik kok malah kalah kowe. Wong burung wancine mandek kok mandek ki piye ki kalah landung. baleni. Mak oae. Oren. Ya ngecek kok ngono ki. Iki ngono permintaane Bu Umi. Apa? Dingkik-ngkik. Dingkik iki apa? Ngene lho Mas Teh. Ding tak genjring-jring ngono. Thailand style. Oh, Thailand. Aku sing mburi yen ngono. Garek. Kon ngono terus regep kowe ora. Iki lho, nikan ngecake dingkik-ngkik ngono kok. Iya. Lho basane iki ngono. Oh ya, jenenge wis pokoke jogetan ngono wis yo. Iya. Gentuk maksudnya. Yo, diaturake. Podang kuning berdua Niken dan Umi. Yen liwat mesti tak nyang. Apa kuwi? Boh. Yo. Podang kuning dadi kupu kasmara, mau kupu kasmara dadi podang kuning. Kelarisan to mari kowe ora. Esok awan ning
Nggih. Iki jenenge variasine menungso ya ngene iki. Umi lenggah Niken tetep sik. Dadi antarane Umi karo Niken ki ora iso dipadhake. Yen ora ngono ya dudu Umi, yen ora ngono ya dudu Niken. Mulai duwe kelebihan dhewe-dhewe. Ah iya wong apa-apa ki oh, iki anakku ya Le. Kok anak to Pak De? Apa? Putu. Oh, tuwek no. Ya yo sampean ki nyebut. Berarti ngene kok wong aku arep ngandhake ora iso disamaratakan, ora iso dipaksakan. Karaktere wong dhewe-dhewe Umi ngene, Niken ngene. Mula aja dibanding. Banding ke dados.